Datangnya tari rampok Singo Barong genap nanti 69. Yang 6 mungkin hilang. Oke Mas Kiron, monggo Sidorondo Mas Butut. Sidorondo sing gayeng panjake ya melu rome-rome. Heho heho. Permintaan dari teman-teman YouTuber matur suwun. Hehehe. Yen mula sliramu wis tak aturi, atur kepiye aja sing kaya aku iki. Apa kasane sliramu digawe lara, ora urung saiki wis dadi randha. Nanging piye kabeh iki wis kebaca. Ibarat ukur benang dadi sego. Mula ketutku iki tanpa umur. Nyareti lamaranmu sing tak tompo. Bener ya. Kabeh mau ora perlu diketuni, janjiku biyen aku sago ngenteni. Muga dadi jodone, Ora kena pawane tak enteni randane. ora nyono sampeyan sabar ngenteni. Ning nyatane tresnamu tulus lan suci. Sing tak suwun sing gedhe pangapurane. Andong tresno bebojoan sak lawase. Kompa Agunawan. Yen mula sliramu wis tak aturi Mbak Astu, golek bojo sing kaya aku iki. Apa kasane sliramu digawe lara, ora wurung saiki wis dadi randha. Nanging piye kabeh iki wis kebaca. Wis tanpa guna. Ibarat bubur ora bakal dadi sego. Ketonku iki tanpa upama. Ngerti ngono lamaranmu sing tak tompo. Rino J. Kabeh iku ora perlu diketuni, janjiku biyen aku sago ngenteni. Kowe lan aku muga dadi jodone. Ora kena prawane tak enteni randane. Ora nyono sampeyan sabar ngenteni. Nang nyatane tresnamu tulus lan suci. Sing tak suwun Mas sing gedhe pangapurane. Aku tresno bebojo bangsa lawase. Aku tresno bebojo bangsa lawase. Sidorondo